Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi aku neng mburi omah teman-teman. Neng mburi omah lagi bojoku arep ngepek anu ya wi, kambil. Nah iki wonge. Ngepek kambil lur iki lur. Iki akeh wit iki. Nah, iki sing nandur iki aku teman-teman. Lah sing iki sing dhuwur iki mbahku. Jenate mbahku. Iki wit apa iki? Kayak wit anu pelem iki. Apa? Iki nek wit pete. Aja kabeh. Sopo sing nandur iki ya? Dari sing nandur Mas Supri wasalnya. Di sini teman-teman di belakang rumahku. Nah, kambile iki oleh pete sitok ya teman-teman. Disoteng tong kok ngene kok. Oleh pete. Nah, iki belakang rumah nek pete nek alpokat e. Ya kayak saka iki. Anggo sandal saka. Oke anune iki, watu-watune. Dan iki yo enek iki wit gedang. Aja apa-apa Pak, iki sing anu Pak Bos. Wis saka iki. Nah iki wit kelopone iki. Iki dhuwur iki teman-teman iki wae akeh wae iki. Nah wae. Atau anu peteng-peteng. Ulap. Iki wis anu iki meh tuwek iki. Nah iki sik apa jenenge kemite cilik iki. Manggar. Iki biasanya dirujak iki. Manggar. Dirujak biasanya enak iki. Saya Kak. Ayo Mas. Ayo Kak cepet Kak. Iki ngepek telu papat. Terusnya Nah iki wis arep poh maneh teman-teman iki. Nah iki. Arep poh maneh iki. Iki biyen iki pernah ditanduri telo teman-teman. Wis wae akeh. Ket tukule wakehan. Nek neng desa kene iki ya tanah ya dikenal sangat-sangat subur teman-teman. Hah? Gak dhuwur ram. Nah guys mulai gerimis teman-teman ini. Ini masuk dulu. Hasil alam teman-teman ya. Wah. Lah kayak ngepek nih kayak. Ini wit lawas sih kayak ini wit pandan. Kebun di belakang rumah. Oke teman-teman nih sampai di sini dulu videoku. Nih tonton video-video selanjutnya teman-teman ya. Oke terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.